Gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pangestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng ngopo lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah, Lho. Jare ndelok TV. aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kang. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do saba. Oh. Saba kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nitih kereta kencana jeluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak cek jumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus
Lah ya jagongan karo aku sawen-wen monggo blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar ki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nile pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Mbilung kuwi padha. Oh, Mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Rekat lampahing rata tanpan lara. Prapteng sukuning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Ucap kacarita nalika semanten. Eling-eling ki Lurah Togog nggih Sang Hyang Catugara ing Jawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane iki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Wa. Aku rawuh, Wa. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gok. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, aduh liwat niki, Wa. Lawange endi, Wa? Lawange ngarep kuwi Cah Edan. Oh iya, Cak Kentir. Wis aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wa. Petegak. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuh bandil ing
Teka-teka kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Andeng bilung lali aku. Slamet, wa, bilung. Bektiku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wa. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wa. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandelke kandang kebo. Asem yo. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gong Binatara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip Sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek meng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus Arep boyong karo aku. arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku ki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono. Aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. lho. Nek ngono kowe saiki Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Wah. Apa?
Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. TOG-OG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan nek dibajul wong itu, aku kan mampir sik lho wae. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngambet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to.
Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi. Sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandiri Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Apa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ora gaya. Kanggrek ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegak. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Togog. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Rasangku gendeng. Aneh-aneh ora. Wong nganggo gendeng Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu
dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo togok budal dina iki togok. Leru kamar. Kenangan sutu Dandiling telan trundung gendung kenang sutu dandiling telan sutu telan ketundak dandang wah edan nuntung jenang ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Badranaya ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan padha harja sapraptamu Semar. Wedhus karo wong tuwa ora ngajeni babar blas kosek ora perkara ora ngajeni sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu nek ana walate sangganen dhewe upama kewalat wis wingi-wingi Mas nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe berarti kowe ora malati jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya kowe iki jane ngopo to lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bareng isak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem
rembugan sing apik-apik ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. 6 wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ing kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala gareng padha harja sapraptamu. Kamas telek. Nala gareng padha harja sapraptamu. Slamet, Gong, sama. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong nek nyeluk kowe ya Le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora.
ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, Ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngono Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjrang kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Cuma. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Kowe iki rak ndek bendara to?
Ndara Pandhawa, Ndara sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo sapa sral. Apa, Pak? Sapa sral? Mari jegose nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki. Kula nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorum kasiliring samirana mrih sekal kadung ngas kandanya maweh raras renaning griya susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa to sistem sound system tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecakke semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Enggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye tralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku iki wong tegelan kok.
santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ae to. Oh iya. Balok wak kayu rumahmu. Kan wae tak gaweke teh tanpa gula ya saanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojoke wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umume. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Oh, iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu monsrot yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula pring ngapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabeya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora wurung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren.
diundur. Lho. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wis iya. Iki membengkak meneh malahe. Nyewa molen. Kaya kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu iki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Bapak tak takoni, Pak, Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan Wadya Gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango nengi lerwu sing duka cipta Perbuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayuwangan Suralaya. Dados supayang payingan sanggaring para widodara-widodari para Jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong.
mendak alon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Mongki nek dikandhani ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru terus. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kok ana wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantrane. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid le ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping ki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Slamet Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om Wilahing. Lho malah janturan. Awikna mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun. Ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil Modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah.
Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu. Amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martya Kunda. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong.
Mila dinten sak mangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak kowe arep digawa ning kayangan alhamdulillah cakahe radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku ora ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wis mamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh mbales, Pak. Aku ki menungso.
kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek ngancaku arep digoneng kayangan aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjangkamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to. Hah? Bathara Guru ulun boyong neng kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki. Kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe.
kula besmi bali resmanipun Lurah Agung Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki nganu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki kok aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak kumer. Eno. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun bathuk. Oh nggih. Lali kula.
Yen pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis 2 sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawani ora. Kegedengkelmu. Penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyong kula buwon sing mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to? Heeh. Wah, kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina raran-raran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aleman Petruk. Dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan Pak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang.
Biasane kowe iki sing perang karo aku Gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Lendang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe 1. Sate 2. Goblok kira tau baris ora. Ora am sembrono, minggir nek pancen kowe mau perang kowe mundur. Tan tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelarira wang-wang Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Bu Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane Nyatet neng kayangan. mula kok ngendi-endi ballpoint. Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yamadipati. Kewajibane Njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Hartaku apa anu nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge jabut nyawa aku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya Nala Gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya Gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya.
Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya aja mepalangi kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadiwati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun, waduh, gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Ameng ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora? Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada nglumputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, Mang Maju, kula ladeni Bathara Penyalian. Arnendi Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Pilih awakku.
Jabut nyawamu jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapain kowe muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Dunjuke sik, dunjuke. Kaya apik-apik oh. Kok kaya kutuk to, geng kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat. Bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane kene ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Motar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, ladara. Kowe jabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Ayo. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, tuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendlepe tak jabut. Angking mangkelku. Ha iya. Apa ya kowe tenan ora ngono ndak dewane aja ora usah kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya.
sareka den prayitna semuriris seka balik titi yone gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kuwi nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik aja wis aku wae. Aja, karo aku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Gareng aja ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak, wis ora apa-apa wis ben aku gareng wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging lebet nala Garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Menawa suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala Garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya takutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu.
Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggane kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tanah ya, Tru, mangkat yo, biar bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak mle.